Ora, selepas dari itu lirik lagu Kesandung Asmara iki piye iki ceritane? Saiki kok dadi viral dirimu. Itu tahun berapa toh, Pak? Ciptaan Nek Kesandung Asmara iki ya. Nek tahun berapa ya ora patah eling. Tapi yang jelas sih Kesandung Asmara iki ya tuntutan ya. Tuntutan ini ya. Wah, jenenge bola-bola. Enak kegelan. Enak sing ngene-ngene kan. Oh gitu ya. Aku mau tiga lagu dah wis. Sing ngakon gawe lagu sapa iki? Sing Yang punya masalah. oh ngono. Nah, Ambisi itu Pak. habis itu. Oh iya penyanyiku. Penyanyi ini ngake aja. Oh. Neng Besten. Oh iya iya. Nah, Besten ini istilahnya penabuh. Ini yang berhubungan dengan penyanyinya itu. Nah, gitu aneh. Aku gak ingin sama aku. Ya wes. Iya. Nah, wes. Oh iya ngerti. Wes. Dikupase no lirike sik no kowe piye to? Lho iki kenano? Uwes Suwe mendem rasa jroning dada. Maksudnya piye? Ah, wis suwe aku mendem. Iya. Rasa iki lho karo kowe sing tak tresnani wis suwe banget. Si Ayu mau Nah, iya no, mau penyanyi Yesu penyanyi ya. tur manis kok. Oh. Ya. Terus Siawi. Lho Wis suwe mendem rasa jroning dada. Karep ati nanging nanging aku arep sambat karo sapa? sapa? Lha iki piye? Aku arep sambat karo sapa? Geser-geser. Lah kuwe, aku arep ngutarake tresnaku. Ya geser-geser tuh. Angel lah. Oh. Jane padha, kowe ngerti lho. Kowe ngerti nek Terus aku tresno karo kowe. Ning kowe iki lho, apa ya tresno karo aku? Aku ora ngerti. Iya. Terus Barusan Geser-geser. turu mong tansah. eh Turu mong turu mong tansah klisian arep mangan arep Ora mangan doyan. ora doyan. kok kaya Iya. ngene. Aku jane ra udah lagi terus Rasane. jelas semangat ratu ya. Wong gak terus Wong lagi nandang ke asmara. Iya. Kesandung asmara. Oh ya kesana ya suara ya. Sandung ya. Aku jane aku pengen istilah iki